Kurang luwih 80 warga Desa Trayang, Kecamatan Ronggot, Kabupaten Nganjuk langsung gruduk kantor desa. Warga mangkel bareng unggahane Agus Sugiyarto, kami tuwo utawa kepala dusun Payaman Desa Trayang. Agus dibiji gak pantes jadi perangkat desa, iku polae gawe TikTok bareng cara munggah mejoe kepala desa. Bareng joget nang ngarepe kamar Pancasila, kamar presiden bareng wakil presiden. Masa desek kepala desa jee iso ngekei sanksi tegas bareng nyopot Agus teko jabatan kami tuwo. Wong-wong iku sempat diterima marek kepala desa, marek camat gawe dimediasi, tapi Agus gak teko nang mediasi iku. Kades Trayang Setio Budi menerno ono e unggahan TikTok sing dilakono marek Agus Sugiyarto kasun Payaman Desa Trayang iku. Sauntara gawene TikTok iku dhewe wis dilakono saulan kepungkur, marek dibedhek diunggah Agus tanggal 12 Oktober 2021 wingi nani. Pihak desa pengerponto perkara iku nang inspektorat kaitane marek tuntutane warga, jek Agus dipecat teko jabatane. Demo warga mandek saat marini kades macakna surat pernyataan teko Agus, merek gelem jaluk sepuro, merek mundur, nek baleni kelakuan salai maneh. Ahmad Syarwani, JTV.